Ngulon yo ya ampun ngono kuwi atiku perang grantes. Iya nek ora nakal nek nakal piye? Mene bojo ning omah ngene kepikiran yo nganti pulung ati. Yayi Siti Sendari pun kakang kuwi lunga saka omah merga ngundhakke kawruh mapan ana ing Karang Kadempel. Kanggo srana sangune pun kakang ngadepi gapuraning bebrayan kelawan Siadi ya kuwi Siti Sendari ngono ngabari dhisik ora iso to pamit ngono apa angel to yo tinggal ora tau pamit tinggal ora tau pamit nek padu ning kono aja tukaran ning kene tempat umum aja nggo tukaran oh isin ngisini wala, itu aneh, ini nggak tahu nggak itu. Kata mbakku kerengula. Oh, lengkon ngopi pada tahu karan. Yo, tahu keceklan dape. Lah, ada wah. Ada apa? Wah Semar nggih terus pundi Ndara aku mungsuh kelawan Prabu Yaksa Durgangsa jenengan ora iso ngadepi mesti ora iso mundur mangsane Yaksa Durgangsa ora ratu kok ngelok-ngeloki to rumangsaku kaya tau uruh prejengane kula trawange sik nggih trawangan Kyai Semar kuwi kunjang-anjing langit kelap-kelap kanton dari kincang sang alis soe kandrung sabarang atlu germoya oh yang ini ditanggap ya alah kayak musuhku Yaksa Durgangsa alah Yaksa Durgangsa apa kowe malya dadi bulus muleng wong liya kenek mbok apusi ning Semar ndak kenek mbok apusi salin ora gelem salin ning kene ora gelem salin ning kene adem hawane salin ora alah njaluk diingkel-ingkel Woi, ayo, Durga Pramoni, dewaning panggoda, dewaning pangrencana, Durga Pramoni. Aduh, ampun kakang. Aku kapok Lombok apa ya? Mbok bulan balen yang kerlakon mesti kowe malih lho. Ayo ngalih ora? Ora ngalih tak awur lho ki engko. Aku kapok aku ngalih tenan. Ning ngono samu barange wis cetha. Samu barange wis ngeglo. Kowe janji ganggu gawe. Ana ing Nuswa Jawa utamane nang desa Kare nganti ana sing dieglek imane tipis panembahe mungsuhmu Semar Badranaya sing peteng wis padhang sing ruwet wis udar Kyai Semar inggih sing becik dadi patuladan sing ala kagilesa anut lakuning jaman siji pesti loro judul telu wahyu papat derajat lima donya niku
pun tinata kalian Gusti ingkang Maha Nasa. Apa-apa niku nek wis dadi jodhone arepa kapalangana nggih badhe mlumpat karantia inggih bakal medhot. Mesti wonten kemawon jalaranipun. Mesti ana wae kang dadi dalane anggone Gusti kang akarya jagat badhe manunggalaken ati loro dadi siji. Asta prata